kurang sudah tali komo Kusmayayu dan Ayu Atmawati SN pikantuk dari Gus Prabu Diyo Sunarko menika Atmut Sunai Putra Kagum Bapak Enyong Sunarko almarhum Ibu Yusmini almarhum Kerajaan RT Sekawan RW Tunggal Kabupaten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat ya. Berjumpa lagi bersama saya Ponorogo. Semoga kita semua masih dalam keadaan sehat walafiat, Allahumma amin. Buat sobat-sobatku dimanapun berada, bahwa pada kesempatan kali ini bersama saya Ponorogo, yaitu review tentang hajatan manten atau hajatan mantu, yaitu di tempatnya Bapak Wagimin, Desa Rono Sentanan, Kecamatan Siman, Kabupaten Ponorogo, yaitu melangsungkan acara pernikahan putra putrinya, yaitu Mas Dio dan Mbak Dia. Untuk wilayah daerah Siman sini sobat ya, seperti biasa, yaitu masih ramai sekali suasananya seperti Ponorogo yang lain ya. Soalnya memang hajatan mantu atau pernikahan itu memang tidak lepas suasananya seperti ini. Banyak sekali para sinoman juga sinomanwati yang ikut membantu mensukseskan acara hajatan tersebut. Di sini sobat ya, ini penerima tamu dari tuan rumah, bapak-bapak juga ibu-ibu yang menerima tamu undangan di acara resepsi pernikahan tersebut. Oke sobat ya, bagaimana keseruannya? Yuk simak videonya sampai selesai.
Panjenenganipun ingkang hamugati Bapak Wajibin Ibu Katemi Sakudawartu sampun kawan nimbali kang abdi kula satriya ngabiyantara ngarsa jengandika sami kilen angendali lumadinipun adat Widi Widodo Sinuker kawula sengguyung kaliyan para-para ingkang hanawu krida lan inggih patarias penganten Dino Motografer Mas Ipin Mas Rizky kalian Mas Abdi lalu ditipur gerakan Winandra musik ingkang sesarengan kalian Mas Ayu Ayun Maya kalian Mas Adel sesarengan Wildan ketipungipun lan Mas Ajis playeripun kota diabit abadikan kalian YouTuber Cah Ponorogo ugi kalian budaya lokal derek amradapa menapa ingkang dados dawuh saking yanipun Bapak Wajibin Ibu Katemi menika kepareng kami jilaken saking madyaning Sasono Mayangarum monggo Winandra Music kangge manten kakung, ingkang sajudu kangge manten putri. Bodo yo alhamdulillah Duk. Awake dhewe jan kangen tenan karo Rana Sentanan, biasane jan iso asing meneh. Niki mau rada ganjil kok Nduk. Apa? Biasane aku nek tepuk Widodo ya Juli wis nyegat. Mau Widodo karo Juli kok ya ora nyegat aku. Biasane besok nek MC aku MC-ne Pak Satrio lho. Ya, wis donga dinonga monggo. Menika sidra hamedal ponang kembar mayas kaulungaken pindhapun bapa.
sin kepunang sin juru wilayah. Bisa disumurupi marang sapa kawulane ana ing Marjapada ingkang sajuga tibane pasti ya tinimbalane ana ing pangayunaning Gusti. Angka kalih tumekaning judul, angka 3 pandhawane Gusti pangkat lan derajat. Ari kalenggahan ari Sabtu Legi 13 Juli 2026 wonten ing laladan padukuhan Kerajaan RT 00 kali RW kali Ono Setanan Kecamatan Siman Kabupaten Ponorogo Hadirin Barat Pos Dinelar Wisudan Tali Kromo Diahayu Atmawati SM Atmojo Putri Bapawagidin Ibu Katomi Kenodrat Oinengku Garwo Kakung Tadi Bagus Pratu Di Dereng Hanampi Arawohipun Bapak Suyut Ibu Katomi Anwar manggon wis jawat asto nilaaken raos pangraos kang wis manjing dadi sawiji lumantar ingkang putra Diahayu Padmawati yang Bagus Pratu Diyu Sunarto ingkang wis manjing jejering kulangsa enggal ya nambut silaning akrama kanthi pangajap mugia kasonaken ngarsaning Gusti ngamurbeng dumadi sineksenan para-para kang rawuh Mbah Lurah Agung Nayaka Praja Mbah Gumbrek Kang Paijo jurakane odong-odong Pak Parman jurakane kopi Rono Sentanan neng Widodo karo Juli ora eneng biasane nggih jangkep-jangkep eneng ada usung-usung ning nggih pas mbonai wasrepa mangke daya-daya katampi kalian piyambakipun Bapak Wagebe Ibu Katemi ya ketawang rujit mangke daya sungkemipun dumateng Kang Garwa ingkang punapa temirahing sun prihatin waspada mijil tunda tanpa karya seengkang rinamakan Gusti moga zaroh kita para pisahan bagi umat Bapak Bulan suka ngarep kecil akan setelah terbunyi yang dari talogo kagilan maban satu lalu paman
nggih no. Bapaknya sak ubah-ubah dipoto. Napa? Napa niku? Oh, ager-ager. Ya ora apa-apa. Pinangki dipun lajengaken lumadipun dahar tembul buka jenengan. Aman kan ngenane wis bali kok. Aku mau ngenane aja sebentar. Aku macam iki muli aku. Dikai kabeh. Tinggalane anu tak apa. Wis kecatakan Mbak. Saling asah-asih asuh mat sinamadan nunggalake cipta rasa budi yang karsa. Tanti mangga papunten nika wis lah akeh ya. Alhamdulillah. Oh, sidah kita senengane wis ora nyenggol karo kakangane ora jan. Kakangane kan ora akeh ya ora. Wong ngunut ki pokoke jumuk aripin seran neng lemune ya ta. Heeh. Apapun wong petok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Atu sendok penuh. Wis. Dia nganti muncu-muncu.
Dia yang nganti pol. Muga-muga rezekine Banyu Mili gajinya naik terus, alhamdulillah nggih. Dongakne karo menjadipun Bapak Sud kali Ibu Astuti Anwar. Nggih. Ngapunten nganti buka temian Bu Astuti Anwar. Terakhir supaya adate. Ya kuwi cekelan kuwi sedotane kuwi Mbak Dia, Mas Dio. Bismillahirrahmanirrahim. 2 1 dimut bareng serot. Suwimen to iki. Alhamdulillah. Dia nganti tinggal kuwi. Sik bae iki gak ya cium Mas Dio. Cium pipimu lah, lah. Bisa yo. Keninge yo. Oke. Yes. Irunge rasa. Alhamdulillah. Barakallah. Tabarakallah. Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. والسماء بنيناها وإنا لموسعون. والأرض فرشناها والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallah azim, luar biasa. Tapi kali macam jadis suwi-suwi gue songgung muli buajah juwati. Alhamdulillah niku saya sedoruyen Kang Arifin niku sabari pidatoten pemulut niku encing mesti marai ngaji kan Mbah. Ngaten. Oh, maksudnya pinter Kang Arifin mah budalke donga kunut barang yen maca alhamdulillah nggih barakallah. Salahipun Bapak Ibu, mugi manfaatipun kagem ingkang aos, Bapak sekalian, Mas Diyu Kak Diah romolan Ibu, sumber Bapak Ibu dumateng hadirin pilenggah wonten ing kalagan rahmat menika. Mudah rizalipun Allah Subhanahu wa taala, monggo kita amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu qaimatan Nabi syafaat Rasulullah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sabati rasulillah jami'an walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhana wa sana'an 'alaika anta 'ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma khayna bil iman wa amsna bil iman fa'ansurna ma'al iman ni'matat dunya wa ni'matal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka al-darajat wa tuballighuna biha sallallahu min jami'il khairat fi hayati wa ba'dal mamat. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pun Bapak Sarji, monggo sasana Pandayawara kalatoraken tedhaipun Bapak Sarji kadya tedhaking satriya Mataraman. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin
wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Al-muharramun, para alim, para ulama, para bapak kiai kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, panjenenganipun Bapak Wagimin sekalian ibu sak keluarga ingkang tansah kula hormati. Langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kanugrahan dhateng kita sedaya, sehingga alhamdulillahirabbil alamin kula panjenengan sedaya saged makempal silaturahim wonten dalemipun Bapak Wagimin sekalian ibu paring doa paestu wonten ing acara wonten walimatul ngurus wonten ing wedal sonten punika kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Kapingkalipun sholawat tuwin salam mugia tetep kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaat sepitulunganipun awit wonten alam donya dumugi wonten akhirat mangke. Allahumma amin. Para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, kula matur ing mriki minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Anyong Sunarto almarhum sekalian Ibu Yuni Sumini almarhumah, lan minangka sesulih saking sedaya penderek pinanganten kakung saking RT wijining pangandika atur pangandika pasrah ingkang dipun sariyani panjenenganipun Bapak Sarji kula kinten sampun boten kirang karwaja. Ana nggih bebasan sadèrèngipun lung tinampi menika dipun sigeg sawetawis monggo dipun cekapaken anggenipun foto ingkang sampun rumaos terpanggil namanya, mohon foto njajari tematen sekalian lan pikantuk piwales ingkang langkung sae ingkang langkung kathah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun kula sak keluarga sak rombongan nyuwun pamunten ingkang kathah. Tambah bilih anggen kula sowan wonten dalem mriki kathah kekirangan, kathah kalepatanipun kula minangka sesulih saking sedaya keluarga lan sedaya penderek pinanganten kakung nyuwun pamunten ingkang sak ageng-agengipun. Ingkang salajengipun kanthi puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah anak kula Mas Pratu Dio Sunarto alhamdulillah sampun ijab sah menurut agami, menurut nggih menika negari kalian Mbak Ayudiah Fatmas Pati SM sarjana manajemen kalau wau injing ilaringan lancar boten enten alangan napa-napa. Alhamdulillah. Kanthi dasar menika kula sak keluarga ucapaken bismillahirrahmanirrahim masrahaken pinanganten kakung ingkang asma Pratu Dio Sunarto. Pratu niku prajurit 1. Kula pasrahaken dumateng Bapak Wagimin ingkang sepados anak kula mangke anggenipun gebyur bebrayan agung estu pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala sehingga saged bangun keluarga ingkang sae, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang ayem tentrem guyub rukun, bahagia dunia dan akhirat. Allahumma amin. Ingkang salajengipun hamba bilih acara wonten ing sonten menika sampun paripurna, kula sak keluarga
so sak rombongan boten namung nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi lampah kula awit saking dalem mriki ngantos dumugi dalem kula piyambak-piyambak tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Lamat was katon tejane yen mbok prangkatan mancerang aduh wiragane sinamangtan ambut yen basangot wimbo patut nyoto jatmi komrak hati aduh lastari ya tan lilopi sasa rekmo nadyan bebasane kelingan kodong sa lembar nimas kaya was kacatan rasa sengsem ing atiku bacaane sarwa asri jero batenku tansah kuwar nimas was lumayan among nimas paraning lamat was katon tejane yen mbok prangkatan mancerang aduh wiragane sinamangtan ambosani yen basangot wimbo patut nyoto jatmi kamrak hati aduh lastari ya tan lopi sa rekmo nadyan bebasane kelingan
pacane sarwa asri jroba tenku tansah kuwar nimas waslamayan among nimas para ningsih
kagungan kajatman itu panjenenganipun Bapak Abdi Sari Begawa kanthi panjenengan doa restu panjenengan sedaya putra ingkang menika dadosa bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk doa restu panjenengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing wedangan menika.